senopati perang saka negara Hargapura. Hei senopati Hargapura, yen pancen kowe wataking satriya metu njaba adepono iki lho senopati perang Tanjung. Sumbar nantang ngomong ana ing Hargapura. Sapa kang dadi aran Gus? Dipun tepangaken. Kula Sutresno. Sutresno. Senopati perang saka negari Tanjung Anom. Senopati. Kok ao kaya manuk engko. Wis senopati? Senopati. Wah, kurang sangar kowe. Kurang go brengos ake. Brengosku urung tukul. Ngono. Sutresno, kowe pengen ngerti aku ora? Ora teges tambuh. Ning lagi sepisan iki aku mangerteni. Sinten sampean? Warjoko. Warjoko. Waryono. Waryanto. Yo, Sutresno. Apa karepmu nantang-nantang Hargapura? karepku aku ngetoprak. Tembungmu kok Lah kowe kabeh ning dhuwur kene yo ngetoprak. Kowe iki dadi Sutresno. Koneng tapel wates Kadipaten Hargapura. Iki mengku perkara apa? Rasa nangis. Malah nangis kowe kae. Sing nangis sapa diangkreki? Wani iki. Wani karo atu kowe. Yang kowe iki atu kowe. Hali. Hali ayo. Wani karo atu kowe. Wani ora. Bali. coba bali nantang deh. Ayo. Aku yo kalah lek wong aku wong siji lho diraya wong telu. Kowe rumoso kalah dikowe wong telu. Kowe tak kandhano Yahmi kowe. Kepengin ijen musuh ijen. Lho. Wataking satriya, Bro. Piye coy? Nek perang kok royokan, iku dudu wataking satriya. Oh, yang kalau berjalanmu tak turuti. Nek wani ijen padha ijen. Lamun to ijen, padha ijen. Oh iya lho, dudu aku. Lho. Lah musuhku terus kok. Kang Mas. Monggo Mas. Wonten ing nantang panjenengan. Wis pirsa. Lho ya. Dan yo. Hei. Wonten sing nantang sampean. Ada apa sih? Onten sing nantang sampean. Siapa? Sutresno. Roke mene. Mateni wong. Ceritane Ceritane dadi Sutresno. Lah terus aku dadi apa iki? Putra Hargapura Kang Mas. Putra Hargapura. Sutresno Roh Tanjung Anom. Musuh. Aku saka negaraku. Sopo sing tekon? Negaramu ndi? Malah kok teko sampean. Tepungake. Sopo? Aku Senopati. Senopati. Senopati sopo? Aku mau sapa? Lho sing ngomong sing ajarane. Lali, aku ra Warjoko. Waryanto. Waryanto. Sapa? Waria. Waryai Banti. Aku Wasariman. Sopo? Balenono pisan meneh. Wasariman. Wasariman. Aku ora percaya lamun to kowe ngaku-ngaku Wasariman. Mergo apa? Apa? Sing jenenge Sariman kuwi wonge gundul. Kowe duwe percaya? Sariman. Iki aku dadi Senopati. Paling ndak aku saka kaya jambari. Jari-jarine aku ngene. Oh. Yen ora percaya, buka. Nggih. Ampun iki. Dikok. Ampun iki aku.
Sebab opo aku dadi Senopati? Sik to, bareng rambutmu mbok buka kok malah kaya kelinci to. Ayo kelingan barang kok. Senopati putra. Biasane nang tatok jarian wis. Aku ora kemanan dapukan kok. Ya Putra Argopuro. Kim. Sutresno. Sutresno. Alah ning guru ya Kim kok. Piye man, Sariman? Ada apa sih? Ojo buja-buja. Ada apa sih? Wis cengkerang. Opo kowe wani karo aku? Sutresno. Pengiki aku dadi bambangan. Kowe aja niko-niko. Tak idoni mati kowe. Sampeyan berdua Sinet apa? Senopati. Sampeyan iki gadah aji napa? Kok idoni mati niki? Aji mumpung. aji apa? Mumpung napa? Mumpung gampang beli utangan. Kagim, panci cara mas po. Lho, lakon apa iki? Sutresno, Apa? gelem ora gelem. Kowe kudu gelem. Nek aku ora gelem, Tak peksa. teges kowe ngongkon aku mundur. Yen kowe ora seneng, melu Prario. Lho, Niki urusane pripun niki? Aneh iya kok. aku ki jane arep melu ketoprak liya. Ning ketoprake wis bubar. Ora iso. Ketoprak Sari Budaya, ketoprak Sariman. Matam. Nyek aku kuwi. Ora kok kenyek. Toprak ora bubar. Lah apa? Cekek corona. Karsik. Apa ketoprak kok cekek corona? Ya, Iku mau. Dibacutno. Bacutke. Pinangka musuh Kang Mas. Musuh kuwi. Ditantang. sarbo. Babu. Tantangan kok sarbo. Sarbo bal aku keprok dhisik. Kowe wani karo aku? Aku ra wedi. Kowe gelem mundur apa ora? Aku maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Kok kaya tukang parkir, Man? Maju mundur iki. Lah kon mundur kamu. Keparat kurang toto. Sugih kendel bondo. Yen nyoto sira ayu ande nganti Yen nyoto satriya sajati. Ayo maju. Nyoto satriya. Ajeng-ajeng.
Sih kelewatan lakon ngene ha. Pancen Kang Abu wis karet. Menawa mikir nek nang kono wingi aku ra melu dapuk. Ora jaluk lakon ngene mesti mogol ora dapuk. Repongke aku iki sapa sing liwati aku? Aku sapa lali ya? Iya. Aku ora mogol lah. Candrono. Senopati mogol. Senopati Candrono saka Tanjung Anom. Senopati nomor 2 ing Tanjung Anom. Sugihku sugih, dikdayaku dikdaya. Ning siji angger duwe bojo dicolongi kaca. Tak lakoni dulur lanang matur nuwun. Mes melu seneng-seneng nggone duwe gawe nyunatno Kang Putra. Di atiku ta sidono. Duy. Reda duy. Duy. Suaraku. Duy. Apa? Duy. Sidono. Ada apa sih? Saripan mbok nggo. Gendang amok. Ati taha Sidono. Iku ono apa? Bengak-bengak terus. Wes. Bluke wes aku lho kepeken. Kowe dadi wong gak Adita Sidono. Ada apa Kakang Candrono, aku mendem keluk. Ora dadi boyo pangapa jalaran dina iki kowe karo aku dadi wong kondang. Kayak kula mendek kok. Lah kowe kok mlaku terus? Anggek aku apa jejeri kowe kok kowe malah ngetutno aku. Lelakon iki wis pirang-pirang taun ya dia. Wis bukune wis tak suweki kok. Iji ana wong njaluk ngene neh. Oh, alah ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Kok ijanjek dawa iki? Iya wong jenenge pusaka. Iku pusaka apa kok kaya kok Ora iso kok mosok ngene. ya kurang gede wae. Lah sing elik lah sing asli kan apik. Terus iki ora tak cek tok, Bu. Yo duwe sih. Loh. Kowe kuwi Manggala Yudha nomor 3 kok malah tembung njaluk dhuwit. Apa ngerti aku dikai dhuwit ora? Kurang kowe lek njaluk dhuwit aku. Lho, sapa kok kurang? Iku lho ngantek dipangan sarayap. Apa sing dipangan sarayap? Dhuwit. Wah, dina iki mang kowe wis pindho ya, Di. Pindho aku. Kondange cah. Nek.
Ya iku sing jaluki lakon iki. Adito Sidono. Kuwi lho, mentolo nampani. Viralna. Kurang aku dikai telu. Kowe iso ban cindel, kowe ngarani ban cindel tikus. Ban cindel ban cilakan mogol mungkin telu tok. Kok tak banteng lho tok. Iki lho lagi cagane duwe. Akeh. Lek kok lagi tekan terus tau kanting. Tak ada duwe cakep. Iya tok. Bapak ngerti kowe duwe bojo aku tuh malah remuk. Adito Sidono, Dalem Bapak. disyukuri wae. Ya tak syukurno terus wong tangga kowe nyukurno anggere dina. Kowe entuk rezeki siji, aku entuk rezeki telu. Ora apa-apa. Ndak iya, Sing penting kena di ayo bisa ta, Bos. ora iso. Gawisan. Biasane iki wong nek ngutangno dhuwit ki balik kudu ana anane. Biasa. Bu, abang. Istri lo mengekai dirimu sekarang. Jaluk lakone kok. Aku mangko sampe entuk cewek kene lho. Lah terus, Lah gara-gara ireng aku malah digebuki wong. lah kowe ning rosokan mang kok gegerno wong mang perkarane apa? Aku diarani TV pecah. Lah kok iso? Lah ada ana wong wedok loro, mbok anake mboke gak ro aku. Liwat gandeng ngene lho. Aku enek nang duwodok golek kabel mboten aku. Wong iki ape nguyah? Dadi sing cilik iku urung nguyah, sing tuwa sik. Wono goblok ning ngarepku nganggo mak juriat ngene. Aku wis tak mbarno ae aku. Tak inget dong ngantek bar. Oh, jebule talangem banter ngene iku aku. Malah Ada apa? Wong emang metu ngarepku mlayu lho. aku darane anak gendruwo. Jalarane Urung tutup oleh pipis mbaya. Ono anak gendruwo. Lali katoke urung dunggahno. Malah jemberet kabeh aku kaya aliran silugonggo. ngono kuwi aja baleni meneh, Di. Lah karek wong kene njaluke lakon iki ndra baleni neh. Ora. Lagi iki nang kene kok jaluki lakon humor kuwi. Lah iya aku mang kaget. Pakete Wong maune njaluk lakon sing ana ketheke Resi Wilumaya kok iso dadi Resi kethek ireng karo kethek abang. Ngrasakno. ora dadi boyo pengapa. Nanging ing dina iki aku arep kandha lawan kowe, Adiku Tositon. Kowe entuk dek 100 saiki tak tegi ora umum. Mlete. Ana ing dina iki aku arep kandha lawan kowe. Saiki keterangane piye jek ana tunggale ta ora le? Nek gak yo wis tak tutupne lakone. Mayan kena entuk bensin pertama munggak lho, Bos. Karepmu Yo ora ketang piye-piye mosok. Yo jontekna aku kae ya. Terus. Miye nyanyi aku. Adiku Tositon. Oh, boleh celak-celok terus ae. Aku bingung, Di. Ndodok. Lah bingung ana apa? Ketoprak yo laris. Bojo yo enom.
Ora perkara ketoprak laris bojo, mau aku ngarep kondo. Piye? Senopati Manggalayuda nomor 2 ki aku. Ya, Jadukku jaduk, sugihku sugih. kondangmu. Kondang. Neng kenapa? Bareng aku mang ngomong bojo dicolongi kanca, wong kene kok do guyu. Paham semua. Kalau istri lu memang digondol. Iku biyen neng saiki rak wis ora. Aku wis entuk ganti. Neng aku kepengin meneh luru bojo. Ju, aku kaget, Ju. Timboya, Ju, tanggane tuku boleong, Ju. Luru bojo mbok nggo apa bojo sita wayu monik-monike ngono. Walah kowe roh bojo kuwi malah kaya ungkrah-ungkrah tegesan. Rewawi iso muawet teng jrawul ngono. Iki ra perkara ungkrah-ungkrah tegesan di. Lah terus Nanging jarene kandhane sutradara aku kon luru bojo meneh. eling lho. Apa? Aja mbok gugu sutradarane. Sebabe Gara-gara kowe lakon kon luru bojo gondol wong kowe entuk bojo neh kok. Apa kejadian itu akan terulang kembali? Kalau kamu tidak mau terulang kembali, coba tanya pada rumput yang bergoyang. aku ngrasakno abu lakon ngene jaluki ya. Iya, Juarti. Mbak Ju iki sing jaluki, iku lho sing disendor raine kaya kena angus jare ngono. Ya wis do dilakoni. Ora dilakoni piye wong ditanggap. Wah, mbok tinggal mulai gak kacon neh aku. Aku kepengin duweni bojo. Kurang sitok. Sitok kurang. Wah, Oh, gagah wis ora ketoprakan lah. ngajene lakone iki kudu ngono ya, Dol. Kowe golek bojo neh. Iya. Ya ngenteni bojo digawa wong ah. Aja nek iki ya Bu ya. Walah kowe iki cara digawa wong. Menawa lho jagat mulai saka timur kono. Timur ke barat geger. Gegere perkara. Geger sosmed iku. Walah. Mogol kelangan bojone, mogol kelangan. Do dijajali, Bos. Aku ben FYP, Bos. Aku lho di benet terus ora monek aku. Wis ameh bayaran wis entuk $100 kebenet. Kasihane aku ke dia. Iku kanca-kanca FB Pro kabeh lho, Mas. Lah nggih, Lah iya. FB Pro kabeh. Aku tok sing wis gak pro saiki. Lah kowe apa? Mac Dadine. Pro Mac. Gas ngelu darah Pro Mac iku. Ngrasakno Adita Sidono. celuk-celuk neh. Apa? Aku kepengin duweni bojo Sutresni. Candi neh ku. Iki jadi tungguni wong tua ya, Cok. Aja ngono. Apa ngene tak pegatno sik. Bocah kok kandhanane ndablek. Ora entuk lho. Ya ora entuk lha iki piye wong bocah iki kedanan Sutresni? Piye, Mbok? Niki carane piye? Godhokno banyu ae. Wong kok angel kandhanamu. Ora, iki tenan. Lho, tenanan? Iya. Yakin? Oh, moh. Lho kok jarene tenanan ditari yakin omong. Saya ketemu tanggo tukul lem. Son karo dong musik. lotok kabeh. Pokoke dina iki aku kepengin duwe bojo Sutresni. Terserah kowe. Kandhanane sangel. Lah kowe wis ngeyel wis tak omongi ngeyel kok men pokoke ayo. Kowe ngerti Sutresni iki wong ndi? Ora roh. Roh aku. Bakal sego pecel Karangboyo. Istilah. Sing bojone kena sitruk. Iya aku. Mosok kok bojone bakul pecel lho. Lah sutre
Tresni trayo, Mbak Tresni ku jenenge Sutresni. Sing lanang nek goreng anu karo ngene. Kau Bungkusna pira ndar? Sutresni kuwi adine Sutresno Manggala Yuda nomor 1 ing Tanjungan. Lho, mergo Sutresno kuwi ra IP-mu. IP-ku. Kowe kok ora kenal jenenge Sutresni? Yo kenal lah nek kowe trimo kepek Sutresni gampang. Carane piye? Carane golek ning guri lho wong ketemu. Lah wong kowe mbayari marik-marik lho pecah lah. Ayo ngomong. Ngomong apa? Aku pengen duwe bojo Sutresni. Ya wis, aku lah yoyon ngono. Loh. Matamu Dugene padha-padha lanange. Sutresni tapek bojo luwe dhisik. Dipek bojo wong loro. Oh, Tenan, umpama sida dipek bojo wong loro. duwe anak mesti kaya sogok tuntang. Separo ireng, separo abang. Apik teh nek laire roh muwet witeng. Wawake wabang nek malah medeni wong. Ngono aku ae sing dibojo. Aku ae. Kowe wis bolak-balik aku sing wong. Ya, gentengan ngono ya. Ya. Ya wis. Wis engko tak jajakno pentole Yanto ndi to rambut tutuk to. Iya wis, Piye? kaya ngono. Heh, Ana syarate, ana carane. carane Mergo Sutresno yen maju perang, ya mesti kalah. kalah. Terus? Dina iki maju perang ing Argapura. Heeh. Aku iso mbatang yen Sutresno kaele maju perang mesti kalah. Terus hubungannya apa antarane kekalane Sutresno? Yen Sutresno maju perang kalah biasane kepiye? Adikku Tosidana Njaluk Sabyantu Candranata Sidana. nanging yen tok bebungah sapa sing nampa? Sutresno. Mula kanthi kuwi Kowe dek 150 tenanan lho. Imboi kok 200 pura malah ngene. Lah iya terus piye? 150 ora aku sing duweni Lho kalau mbok sing penting sing tok kowe ya. Virale kan wis kadung kowe. Mbok kena sapa-sapa dalah iki engko nek teko jero bojomu teko. Sawaram dia Pak ngono modar wae jalukne. Jalukne balik bocah. pondok kaya aku mang lho. Piye? Duwe anggar wis melawat balik ana anakane ngono. Ana anakane. Lho jare mentolo kowe. Mula kanthi kuwi Piye Kakang Candrana? iki Sutresno maju perang. Ngono? Mesti kalah yen ketemu aku kelawan kowe. Iya. Kandhanono. Gelem Sabyantu yen aku lan kowe dirabekke kelawan Sutresni adi. Nunggal karep nek mau aja gelem bantu. Jagat wase saling Bathara. Kuwi dadi Ora nyono ora ngira aku. Keplayu. woi. Wah, wah. Kaya tukang nyuluh kodhok. Biasa dikai setrum. Lah ya wong dagelan telu kok sing loro ngene. Lah iya, Sing siji macak barik dhewe. kudune ada kecap cabango sirup marjan, Kene kowe kudu gamping. Utek. Orang gagas omonganmu, prajurit mundur. Tuk, mundur, ayo, parkir sini aku. Ayo, parkir. Kayak sopo kok iso mundurno mobile prajurit iki lho. Kaya tukang parkir. Mobil ngejak guyon. Aku ora pangkling karo suarane, ning aku pangkling karo rupane. Ngejak guyon. Orek. Iki nek mbok kene guluku ketek-kentut. Lho, iki mau kowe Pak Sendur. Lho, kowe iki sayang iki. Ora buta. Iya.
Cium. Ora kudu. Cium. Ya, alah muridnya Didak. Piye? Sapa iki? Salam sing tukang ndi, Le? Amere bodin. Kakak iku to Sidon. Kakang Candrono. Sapa kae? Jarwo. Iki genah Jarwo. Sutresno. Kapernapa kelawan kowe? Iki IP-ku. Oh, Under. Aku Sutresno. Wis roh wong amang maca tulisane kok. Sutresno Rokim Sanjaya. Ora. Kowe iki tak kandhani. Ameh digawe piye? Nek dikandang-kandang. Nunatno. Nunatno. Nunatno Sutresni sing ameh tak rabi. Wah, Ngejak guyon. Aku iki Ngejak guyon. iki kok ana ketoprak suwengi meneng-menengan yo iki. Cerai jenengno aja ketoprak Wahyu Manggala. Nanging Ketoprak Busu Budaya. Aku iki lagi serius. Oh iya. iya. Kowe 2 rius, aku 3 rius. Marilah kita berrius-rius. Mesti kowe wong loro kaget. Sebab apa aku kok Biasa. Ora kaget blas. Apa kaget? Kaget. Wong iki yo bendina kowe mesti mundur. Ora kaget. Gol. Iki ceritane ngono ya, Gol. Ceritane kudu Aku iki mlayu. aku kudu kaget. Kowe kudu kaget. Ya Allah. Kaget aku. Nih, kamu kaget enggak? Ayo kita kaget sama-sama dong. Ngejak guyon. Aja guyon terus, aku iki kudu nguyuh tampet kete mau. Ngejak guyon. Dah nguyuh. Ana kok babangan kok kepoyok. Ngene lho, Bro. Piye le Jack? Loh. Lah njeluk bro, tidak njeluk Jack. Iki lakone apa? Lakone bro dan Jack. Aku iki mau gugup melayu. Perkara kepengin nguyok. Ngejak guyon. Perkara aku iki dioyak-oyak kelawan para senopati perang saka negara Hargapura. Nganti aku keplayu-playu mergo aku ngadepi para senopati. Kandakno guru. Senopati niki sapa? Sapa? Senopati Kondi. Hargapura. Lah iya jenenge Jenenge sapa? Jenenge ana aja takokno aku gak eling. Ya ora eling wong akeh kok. Mesti le nulis bingung. Ana jenenge Kandakno guru. Kenapa? Saking ngerpek ben disetar Arab. dioyak-oyak Senopati Hargapura. Yo ben. Oyak-oyak dhewe ora. Terserah dia mau ngoyak apa enggak. Ngene iki aku terus kepiye? Ya terus mulai. Nek jak guyon. Jak guyon. Ora salah. Pamane. Kowe nganti oyak-oyak karo. Aja kalek. Aku ki ning kene kok rono. Acting blok goblok. Ya wong gerah aku ning kene kok. Tapi apa? Sandale dicapak. Lah kenapa kowe kok mundur saka palaga? Mergo aku kalah
ngadepi senopati perang. Wis tak bedhek yen sliramu Manggala-yudha Sutresna. Ya kok bakso iku akeh kali tenan. Aku wis kudu mangan malah. Yanto. Wis to, iku lho nganti kepayah lho. Tak pak yo. Ngejak guyon. Cantal dikejak hujan nutuhi mangkok. Jamu aku wis ngerteni yen seliramu mesti kalah. Alah, Iki apa nih? Mula kanthi kuwi. Aku uga mangerteni yen kalahmu kowe mesti mundur. Bener ora kleru aku mundur. Mesti njaluk sabyantuku lan sabyantune adiku Tosidana. Bener ora kleru. Aku kok ngerti kabeh to. lha kowe maca kok. Ora kanthi kuwi aku gelem sabyantu waton ana sarate. Dadi kowe gelem sabyantu lawan aku yen ana syarate. Sarate kudu ana. Apa kowe yo njaluk syarat? Lah kowe mbok setan piye kok dijali syarat iku? Ame mbok sajeni. Jur syarate apa? Aku coba tak pengen krungu. Tosidana, pripun Kakang Candrono? Sarate apa? Syaratnya ono telu. Syarate ana telu. Siji, Kasih tahu enggak ya? ngajak guyon. Wah. Siji, apa? Fotokopi KTP. Loro. Fotokopi KK. Telu. Fotokopi sertifikat utawa BPKB. Terus arep mbok nggo apa? Mek Bang Mekar. Aduh, mati aku. Dia mati karena pusaka. Macem-macem ora Sunda. Mulane kowe iku aja sembrono. Aduh. Aku gelem sabyantu lawan kowe. Tresna. Pacolem lho balik. Apa ngene yo? Keris lho balik. Dadi syarat sing wis kapet. Leru. Aku gelem sabyantu lawan kowe yen aku wah kaya dor Pusakane modot dhewe. saking ampuhe. Syarate aku gelem sabyantu karo Sutresna lamun didhauphno karo Sutarti. Sutres. Oh iya, Sutresni. Piye? Dadi Yo, sambut. Yo. aku ora ngomong. Ajak guyon. Kecepatan. Serius. Oke. Aku nyaguhi apa sing dadi penjalukmu. Tenan. Amit-amit cepeng. Amit-amit gerbang bali. Meteng aku itu. Cemetan bojoku. Nek ngono. Apa kok nek ngono? Sakit. Nek ngono. Sing njaluk dhaup karo adiku Sutresni, Candrono apa Tosidana? Tosidana ya Candrono. Wong lur. Separunan. Ya wis. Nek pancen kowe njaluk dhaup karo adiku Sutresni, tak sagui. Waton kowe bisa nggulung bandera Hargapura. Gampang. Bang. Gampang. Arek mluntung. Gampang. Enteng. Kelakon Tenan? bojo Sutresna. Lakon de bojo Sutresni. Wis aku kudu yo kan. Kakang. Kakang lu kecil iki. Piye? Lagi tuwa niki. Eh? Ana bambangan kok kudu ngising iki lho. Ah, aku ra asline. Padha wae. Piye, Kang?
disakui Sagur. waton iso gulung gendera Argo bro. ngono Ya. terus tandang Wong-wong kae. ngono Ya. Isih kanggo patang sasi. iya mulane pelan-pelan saja Pelan-pelan. ayo jarene kan pelan-pelan Sedengan. sedengan hei wong Arkon hoi wong Arkopuro aku Lah pendukung ayo maju lamun kowe Senopati pilih bobot pilih tanding iki lho Senopati Tanjung Enom Candrono jenengku abang rupaku Rupane abang. panehan Mantas. Kamu apa orang tapi ya? Suke tunggal Gondowangi. Mantap Marco. Ngomong. Ayo. Iya. senjata makan sampean Nantang-nantang sok karo iki, iki karepmu ki ana apa kowe kok do geger karo Iki mau ana wong sumbar. Hah? Candrono nantang Senopati. Rupane abang. Rupane abang. Contoh welo-welo yen to kuwi abang. Wujutem. Oh, kelakuan bejat kowe kowe. Kok sing nantang kowe kok aku sing mbok lebokno. sik kan dan kowe nantang ada apa sih Kowe nang arep kudu nang guru ku ape nyolong kowe kelakuane kakek asih kowe. oh Kok sing nantang kowe kok aku sing mbok lebokno. lah iki jadi ketua ini jadi disetujoni to ora goblok iki lho ana sampeyan wis ngerti ora Apa? cara carane wong perintah saiki upamane Kang Abu perintah kondangan Lah iya. mosok menyangi dhewe Ora. nak kongkon wong mah yo lah mesti lek sing dikomen nggih jenengan dikeken kenduri kondangan wonten dalamanipun Kang Abu gak niku rek lah sing kok kongkon sapa kowe aku ndak muni hei sapa sing wani karo Senopati Tanjung Enom aku Candrono rupaku abang bener kok ora Ora kongkon kowe lah. Ya, Lho kok ayo. sibuk karo piye nantang-nantang ae? Aku sing Ditung ta ora iki? sing kongkon. Kowe kok sing kongkon. Hah? Ya. Malah. Hah? Apa itu? Hah? pirang jabut Sirah mau siji iki kon jabut. maksudnya rambutnya kemer merah lho Oh. Terus karepmu arep ngopo yen Kowe kudu mati sing tangan kowe nantang. Mergo kowe sing nantang. Kowe tak cekel mati kowe. Kelmu tatu kelelemu berarti. Aku ape dipateni kok. lah kok tak cekele ketoprae Ora sapa? Ora sapa? kagolo Lho kok tak Arep apa iki sapa? Yen tak mati iki sapa? iku mogol Ora ngadil. Ora percaya. Ora percaya. waspada iya aja guyon ora kompak nah aku buat dijabut dia biar takut ya uang kok sih ya Allah ngewangin darahmu kowe Yanto Bakso 8, sing bayar mogol. agak wah iya copot Copot, ayo copot. aja Pokoknya mau piye?
Lah, Kono lho. Lah haji-hajimu ngliwati kene kok. sing ngono aku mampir. sik. Mana jadiku kene. Iya lah Jor, ora mudeng lho. Rene ya pas. Iki copoten. Celing. Iki copot. Celing. Hadap ke sana. Bila siapakah aku? Loh, sampean bos. Iya Kak. Rasido. Ini kabare Mas. Baik. Kebalik. Lah kok tukaran karo sapa? Ini menghemat tenaga. Ora usah duh. Niki anae sapa? Anu kasihan ning masjid kaya anak ilang. Kelinci ucul. Biasa ada kelinci. Kalian tahu kok mila tahu? Siapa lu? Aku kayak matroji. Kowe senopati. Jono iya kok. Saka ngendi aran? Lho, saka sapa? Jono senopati wong aku rene ngetoprak. Kowe kabeh ora jamake jalmu menungso. Setan ta apa? Kamu jangan menghina gue. Gue manusia tak cium. Gue kenal aku. Ini uang raja main menungso. Aku senopati kok mbok cipok. Senopati ora dirambut kok gundul. Ora iso. Sik tak takonane luwih dhisik adikku Tosidono. Iya Kakang Candrono. Hei, pawong. Ada apa sih? Sama bater guyu. Aku serius aja gawe. Sopo kang dadi aranmu ki lek Action collection. Action kok kaya wong golek duit ceblok. Tapi tajan-tajan ku kok do mlayu. Dheweke ora ngerti. Sing diadepi sapa? Lho, aku dhewe ora ngerti. Lho. Terus aku kudu piye? He. Gemes aku. Cipok neh ping pinjo. Aku meteng kowe tanggung jawab. Kowe iki jane sapa kok? Damar mancung cinupet. Maksude aja guyon. Enggak, serius. Mergo bengi iki. Yen aku guyon karo kowe ora barbar. Di sana. Sopo? Kowe. Goblok mrawu. lagi iki ana wong wani jenggung aku. Lah kowe ketuae goblok. Lah kok aku mbok jenggung jalarane apa? Kowe ketua ketoprak. Yo. Aku yo mantan ketua. Kowe ketua goblok yo man yo. Iki lho pinter ketoprak didol. Lho ora matam. Lupa kowe. Ya pinter ae sadol ketoprak. Anjen ra payu. Ora kajen aku. Ayo saiki kowe tetandingan karo aku. Adu atos sing balung. Kandeling rai. Kandeling kulit. Aja guyon. Nggo sik yo. Jalarane apa? Kowe kok ngajak adu sekten lawan aku. Resek iki. Ora lho, Cok. Ngomong piye. Aku makili saka Kadipaten Panggon aku. Ono Kadipaten ndi? Sing tak ndoli. Lha iya. Lah yo ndi? Ah, iki lho. Iki lho iki lho. Ya, iki jeneng gua Waryono. Lah, aku Warsariman. Lah, iki negaramu ku lho. Tulisane apa? Margopuro. Aman, man. Ancen aku lali. Ancen aku lali. Negara Margopuro. Karepmu Kowe gelem tak singkirake yen ra gelem wis sakarepmu wong ketoprak iki.
Adu kasekten wani. Mamelu nek doni lho. Aku serius iki. Adu kasekten wani. Oke. Yen duwe kasekten tamakno ning anggat. Kelak kene aja mundur. Aku kudu mundur mergo mati. Ayo man dikeroyok wong loro man. Yanto. Ngopo? Dodol bakso. Wong terang cangting-cangting. Seneni bojone mangko tutuki. Kowe gelem semikir tak paten sampe ngono. Lho. Lamun kowe iso ngelangkai bangkene Sariman aku gelem. Wah, aku iso mbok ngalih bangkane wong ae. Ayo berarti kan mati dhewe. Ya wis, yen kabeh wis dadi kekarepanmu. Apa ngene? Aku mbok pateni wong loro lakon iki terusno. Wah, lho, kamu kudu gelem. Tak krono, kena bayar piye? Bayar gombok kabeh. Ayo, nek duwe kasekten. Tak timbang nyepet-nyepet jagan. Oh, becik, aku tak sungkir saka papan iki. Aja semikir. Waneni yo susu mikir. Nek wani aku ku nek ana apa bayaran. Wis ngene wae. Bojone yo bojone anyar kok nggawa malah. Tiba ora apa bayaran. Ayo mulai yuk. Kami apa? Wis kepeksa tak kono ajiku. Iya. Tampon ajiku sikar semangat om papan kiri. Iya. Mati kowe. Iya. Tukang merconi sesuk pecat. Oh, ngateni kok. Kudu siap. Ayo maju perang. Tukang merconi sapa saudara iki? Oh. Tak tamane ajiran metu aku meneng bledos. Dadah, meneng ae waduk rono. Ada iso kaya kucung. Wis ngene wae. Iki mangkat timbang awake iki gegeran. Yo, Aku njaluk pangapura sing gedhe. Iya. Aku bakal manunggal sawiji urip ing Kadipaten. Tenan lho. Aku ora goroh. Tenan lho, melu ngantek bar iki. Syaratnya siji. Apa? Aku mulih kok kayak kasbon, Gol. Iso bayar utang ya, Gol. Aku ora tukaran karo kowe lah damai. Ndek bengi kowe bar jaluk lho. Alah, jangan anu ngono kok anyar Gol. Mau damai kok. Sesuk ku ana bang apa wong sesuk Minggu. Bang setan sing mangkat tak mau. Wis Bang ngono. setan. Ayo, kowe tak Sabiantoni. Aku bakal bantu kowe saka ing pamburinan. Ora ing papan kono. Coba diletro. Ana kok papan pamburinan. Wis ngene ya. Alah, becam. Matur suwun. Ya wis ngene ya, anak kowe ya. Ya wis hati-hati ya. Kula rewanku tak klumpukne. Ya ya kadene Oleh Wahyu Manggala tetap jaya. Jaya. Dur. Wis matur nuwun. Ya ya.